tenang tamri sapa wijilan silih seri narepat. Sikna akan bakti lawan Sri Narepati Raden Padadipati. Ayo kita mangato, kakak, ada dong ini.
sedekir Raden Patadipati kami kenakan ikana dapo berada ya iya berada mingkin ya tuh makengaran sang Srudasena ya iya bimbrayo makyot angrukaken yasanir Raden Patadipati mingkin ya tuh mawas-awas musira kayu mangke. Ayo mangkat bangke Raden Patadipati. Siapa bangga selawe ya? Kadang-kadang kamu sing kadang papan wani padha manuk. Sang apu pinaku daso nawani nalika dadi aduh kalintang matur kamu ingani kenatan sidok ingulun mejahaken ingani ya iya mangke mojar sira sang Srudasena waduh maha kenikana ratu nuwana kaya Jilah mayu wadi nata wadi Holy Widian Jilah mayu wadi nata wadi Raden Patadipati ingani ke Tonton siapa kayu bangke ya teki nolo kana singsa sira dia mayu wati datana wadi pinaka ratu ni marika nangwan antare Wakil ingulun sampun mawurewo kita datang mikir lamakan siduk mintu panugrahanku lamakan jagat dharma dwipa siduk anggo-anggo kakek dikandang kerta raharjo dirga yusuk mangkane bisa manemu enak makan minum makan Lord,
jeung pusana. Oh, tabakian. Oh, kukumulase. Anjian nuwun karikana watu gawe gegek. Mari kana ingkang berdiwi abakti jebai wakase. Lagi kananjin setan lebih nolong anduane lebih kan. Keraman diri dia mayawati. Wah, masih bisa diruangan. Rep silap bersabut. Wah, dia jadi nusaknya pas kali di badai. Belum tejani kayu maki. Natan wadid.